Halo guys, dino iki aku arep mancing gitu. Sepi job travel, timbangane ngeslot, ngenteni duit, mending mancing neng sawah. Ki tugasku nggak nyekel HP. Halo, mancing drongap drongop. Lagi jalan nanti. Iki aku saiki mancing wong telu. Karo Badut, karo Sarpin, karo Wakijo, karo bocil-bocil. Wah, imbien kali ini sore kono kali tak kejeguran. Mancingnya turut blumbang. Ning ora ono pergerakan. Ini sih sudah enak tuh. Ayo, saiki goleki koncone sing siji mlayu. Wah, wagi coba ya malahan. Kayak kali ini. Ketok toh? Ketok toh? Nah, halo. Kimbian kali ini gejeguran ya, Jo. Dada-dada sih, Cok. Wes ana pergerakan nih, Pak Udung. Anane pergerakan tai. Ya timbangane ngeslot ngentekno duit arep travelan ora ana jadwal mancing. Mancing, Bos. Anane mung mikir cacing to. Oke, lanjut. Nggih, gak entes mangkat aku. Info iwak sing superan area Bandungan. Ngendi? Iwet duren. Ki calon sesuk dimalingi. Nek iso tu iwake, metu iwake. Surat nang kenceng. Surat nang kenceng tadi. Ngene ngene kenceng iki. Ki bocil-bocil. Wis entuk pira nang? Wis entuk urung? Untuk piro? Ndi? Ndi? Delok. Wah, cana. I cana. Jal cekel ketoke Jabura. Canane. Wis tunggah ketok. Walah, ini kalau liwak weh berduduk-duduk ngono kok. Aduh-duh. Wah, iki cana. Iki minus. Minus 5.000. Guyu sih. Mana berani guyu. Cepet kok. Kan guyu, gonjales kok. Malah orang gelem guyu. Iki malah melu mancing. Tuyul, eh tuyul. Ini tuyul-tuyul iki. Ayo entelup. Medun. Ceritane wong mancing. Oleh. Kita delok iki entuk cana, guys. Lho entuk cana delok canane iki cana. Oh, ning kene isine cana. Kowe wis entuk urung? Adi. Entuk cana. Wah, canane rada lumayan iki, guys. Akeh nyamuke. Ya. Langsung dirilis. Wah. Ayo Rono, Dut. Metu kendi, tuh kini. Ayo. Melompat, melompat. Oke, handle ku lunyun, deng, iki, deng.
berhubung medun kali tur lunyu neng kene iki ana ne sempak ana ne sempak neng buri hotel kae lho ijo neng buri hotel kae lho ini kaline wis tercemar iki tercemar ana sempak ana kondom barang keli lah jan ngado semah kondomnya luar sanggon-gon menyebar penyebaran air itu mancing ke olah untuk kondom barang jeruk peraja lagi cok tunak duduk yo medun-dun to koi kono lo ayo yo muga kilo tet kono tet menua tu gila esal sih nyeleng nyeleng nyek nyek mew nyek mew wong mancing kok sepaneng bisa nusu kok mancing kok nanti ayo buri hotel kaya karo kan gerojokan ya lu iki mergo mancing ning kali ra ketok timbule. Anak jeruk guys mateng-mateng pak jeruk baik lah deng ayo medun si cimaning ya pada gigal pada bosok ye nyong apa keluar baik lah enak kepura oke masih akeh udah neng desa ya kayak kie pengen kira umum pengen jeruk kari ngopek ngene tanggane pengen nonclang garing bubut ngene tanggane ya ora apa-apa ora bakal diseneni nak ra konangan pengen sawi ya garing bedol neng desa iki penak dan pengen apa-apa garing bedol garing ngopek ora bakal diseneni dene ra konangan ya jaya hasil buruan dino iki jeruk tek koyo jeruk pecel yo iki nek mulai yo lho wong desa iki lucu-lucu ana sing mancing ana sing mancing ana sing macul iki ana sing nonton tutorial macul ning nonton kingku
jeruk iki dipangan ning dhuwur pas mancing. Opek degan. Lho, anak lada ya garim bubut, ora bakal seneni nek ora konangan. Jeruk. Nyo. Dicek isik dicipi ya. Misal. Misal. Yo ora nggawa saka ngomah kok. Oh yo ora kecut kok wel giyo nggawa saka ngomah kok. Misal. Ora. Misal legi puranus. Cipinus. Jajal sih, cipi sih. Ora jajal. Jajal di sini. Jajal. Lagi yo. Iki tuyul barang melu ora tuyul. Aku ne. Ora cepet pangan, Desal. Pangan sesat ning ngene iki. Cekur ke lari. Ini kayu pun di. Mana? Ini gono ke juga kayu nanti. Ini tak bedek ngetok ke rokokan. Lah, lak tenan. Mancing gabut ngetok ke rokok. Mancing banyu nyising kayak hotel ning kono nggih doplek-plek cerut Wah bau umpane awet ngene. Celeng. Celeng. Gorene apa ana rene? Lah wadahe ngendi? Wadahe kok sarpe nok. Lele nak kuwi, Jo. Apa? Handasmu tak tinggal nang ngisor. Yo ngisor. Lah tak kira sik gowo. Wah, kegendut ya. Gede tenan aku iki. Cana. Limbata. Jiko dut. Ya wis, tengah cetak. Yo, tak rono. Celeng. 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 Disunduk isik wae, Jo. Sunduk isik wae. Sunduk isik wae. Go plastik tak kowe. Haup haup. Ye. Ye. Cana. Eh, adai yo. Aku ora entuk ora apa-apa sepenting. Celeng. Celeng. Lah iki pancinge acik gatel kok. Ora ono timbele. Ora ono timbele pancinge cilik yo. Gimana rasanya strike? Mantap. Mantap. Mancing sawah, mantap. Lho, metune. Kok pangan tok, Mas.
penjilat. Ah, belum mana? Belum mana? Kamu belum mana? Belum mangan? Wah, celeng, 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 wah, kelu, tambah ni. Tampanano. Ayo cok, cek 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 cok. Celeng. Cilik-cilik lumayan ini. Tak menera kok. Orang kelok lho. Celeng, jamnya cilik. Ngabur. Orang kelong cok, lu. Oke guys, berpetualangan. Strike guys. Rodok kawak. Ekor merah. Ekor merah. Cana ekor merah. Hi. Ya, lumayan. Ekor merah, guys. Ekor merah. Lanjut. Oke, guys. Matur suwun. Kawis kaya wae sing wis delok vlogku dina iki. Vlog gabut ora jelas. Iki aku arep rampung ning gawe video mergane ora ana iwake yo. Aja lali di like, comment, and subscribe, comment, didukung.